wong elek tenanan nek iso mratekno iki. Mulane Kanjeng Nabi le dawuh kae la tadkhulunal jannata hatta tu'minu wala tu'minuna hatta tahabbu. Sampeyan kabeh ora bakal iso mlebu swarga najan ibadahmu api. Sholatnya khusyuk les sujud nanti baduknya benjut poso bendino wiridan turut ratan pikir nanti lambinin jedir nanti bawa tasbih ngelewat diputar terus sulastri pake ronde saat candi mulia mantuk kabeh ora iso mlebu swarga yen sampean ora dadi wong sing iman. Lah sampean ora dianggep iman hatta tahabu kecoba sampean gelem rukun. Berarti sing iso mlebu swarga niku ya sing rukun-rukun iku, rukun karo sedulur, rukun karo anak, rukun karo mantu, rukun karo mara tuwa, rukun karo tangga, rukun karo kanca, rukun karo sapa wae. Yen ora rukun, ra iso mlebu swarga. Kamangka rukun kuwi angel. Aja kaget sampean. Ana wong padha pintere ning ora rukun, kuwi ora mergo kurang pinter, wis pintere. Tapi rukun niku angel. Ana wong padha tuweke ning ora rukun, kuwi ora mergo kurang tuwek. Tuwek wis tapi pancen rukun niku angel soalnya menungso niku duwe nafsu menang no awake dhewe penting ke awake dhewe. Nang sakjane sampeyan ana wong kadang pinter wonge tapi ora rukun gara-garane sepele. Pilihan caleg karo capres lho ora padha. Ngono nek ora rukun padahal wonge pinter. Wonten apa mboten? Wonge teko. Manggone nang isor apa nang panggung? Panggung. Baju apa lanang? Wonge nganggo celana apa sarung? Bajune lengan pendek apa panjang? Pecine warna putih apa ireng? Wonge lungguh apa ngadeg? Endi to? Ora ono kok sing ngadeg, aku tok kok sing ngadeg. Berarti maksudnya sama aku. Matur suwun. Lho api apa yang apa ibadah itu ora iso mlebu swarga. Apa meneh ibadah ora apik. Lho iki penting lho. Wong mesti kan ibadah ora patek apik to. Ayo, ibadahmu sing apik ndi? Ngomong, cucukmu ngomong. Ibadahmu sing apik iki lho ibadah apa? Jal ngomong cucukmu. Ibadah apa sing apik? Wong salat ya trimo Allahu Akbar. Tuntul jenenge dulih-dulih tuntul kabeh kabeh. Salat apa? Gayane usuni. Usuni. Allahu Akbar. Makbir walhamdulillah katsiran. Udan terus lo ya. Allahu Akbar. Bosok tanduran iki. Ya Allah, liman hamidah iki ora panen bongko tenan iki. Allahu Akbar. Salat apa ngono kuwi? Poso, pramutu. Duh, mripatmu ora poso, kupingmu ora poso, lesanmu ora poso, tanganmu ora poso, sikilmu ora poso. Sepurane. Wong puasamu hanya sekedar ora mangan, ora ngombe, tidak hubungan intim suami istri. Nek ngono tok, padha karo wedhus. Lah poso ngono kok ora padha karo wedhus. Wedhus ya iso. Kowe goleko wedhus lebokke kandang sedina aja wenehi mangan, aja wenehi ngombe, aja kumpulke wedhus lanang karo wedhus wedok supaya ora rabenan. Poso kuwi wedhus. Lah posomu kan trimo ngono, berarti padha karo. Kowe nek ngomong wedhus aja ngingeti aku. Lah puasamu itu kan hanya menahan diri dari yang membatalkan secara syariat aja.
apa? Hanya tiga hal. Yang membatalkan puasa secara syariat kan cuma tiga. Memasukkan atau kemasukan tiga benda. Benda padat, benda cair, dan benda gembuk-gembuk kenceng. Itu toh kan? Benda padat, makanan. Benda cair, minuman. Benda gembuk-gembuk kenceng. Iya, sosis.